Pelem kuweni iku gedene rong rangkulane wong diwasa. Saben taun yen Allah gembel banget nganti meh kaya paron karo godhonge. Ora ana wong sing sanggup menek ngunduh yen wayah panen. Saliyane angel uga amarga wite pelem kuweni iku kondang angkere. Ora ana wong sing wani liwat sangisore ijen senajan wayah awan. Apa maneh sabubare surup yen lagi lewat sangisore kaya ana kepiuran banyu uyuh utawa disawuri wedi. Nanging sawise ditamatake ora ana wedine apa maneh banyune. Pelem kuweni iku manggone ana pekarangane Mbah Singa Dawuk, wong tuwa sing pinter ana wewengkon kono. Penggaweane dadi pinituwa sing mageri wong duwe gawe mantu, sunatan, boyongan lan liya-liyane. Ora keri yen ana bocah cilik sing motah mesti digolekake omben-omben ana kono. Golek dina kanggo gawe omah uga minangka pakaryane Mbah Singa Dawuk. Cerita bab wingite wit pelem kuwi iku kondang nganti wong sak kampung padha ngerti kabeh. Kabeh merinding lan wedi yen krungu critane kedadian aneh-aneh sak ngisore wit pelem kuweni iku. Ing sawijining dina wong lanang kampung kono nekat arep nyoba kekendelane. Genia wit iku diarani wingit, arep dibuktekake bebarengan. Sabubare surup malam Jumat Wage tanggal 24 Januari 2003 kebeneran sawise slametan muludan wong limo banjur budal bareng. Ana sing gawa klasa kanggo lungguhan, ana sing gawa plastik polos dibeber sangisore. Wong sing padha jagongan iki padha cerita warna-warna klebu bab memedi. Pekarangan sing ana wite pelem kuweni iku sisih dalan cilik jurusan menyang kidul kali lan dalane wong adus menyang belik pinggir kali. Senajan akeh wong liwat kono lan dalane amba meh 3 meteran, nanging ora ana sing wani liwat kono dhewean. Kejaba lurus leter uga ora rungkut lan ora munggah mudhun. Watara tengah wengi sabubare jam 1 anggone cerita padha mandheg. Saka arah dhuwur ana swara kemrosak kaya udan wedi sing ngenani godhong pelem kuweni iku. Kabeh ora ana sing wani ngurupake colok lampu sentolop amarga wis mupangkatan bareng. Nanging sawise swara udan wedi ora ana lagi banjur nyoloki plastik sing dijeber sangisore. Ruswandi bocah sing kendel antarane wong limo iku ngrayai plastik diawasi koncone kabeh. Pranyata plastik iku ora ana wedine, sing ditemokake mung godhong garing sing ceblok. Pepuntone ditunggoni sawetara maneh menawa ora ana wedi sing ana kono plastike arep ditinggal bali mulih. Sinambi ngenteni babari lakon, wong-wong iku rembugan kepriye becike dalan tembus iku ora angker lan rame ora diwedeni wong kampung kabeh. Wong sing paling tuwa antarane wong limo duwe usul. Sawise nyatakake menawa anggone ndedhepi udan wedi iku bener saka arah langit kaya disawuri wedi akeh banget, nanging pranyata wedine ora ana babar pisan, ana plastik sing dijeber sangisore. Kepriye yen diusulake menyang rapat lingkungan menawa wit pelem kuweni iku ditebang wae. Wong kampung yen perlu urunan menawa Mbah Singa Dawuk njaluk kerugian. Sawise jam 2 ora bisa nemokake wedi sing ditandai plastik polos, wong-wong banjur ninggalake papan kono. Plastik arep dijupuk dina esuke.
Esuk umun-umun sadurunge diweruhi warga kampung, Ruswandi karo koncone siji njupuk plastik. Nanging plastik iku padha bae anane, ora ana wedine. Dina minggune wong sing tinanggenah banjur methuki mbasing dawuh sing tujuane arep nebang wit pelem angker iku. Sing duwe wit pelem iku nyumanggake ora usah nganggo dituku, sauger anggone ngethok ora ngrusakake tanduran liyane. Pak Basir seneng banget diwangsuli mangkono, gegancangan anggone pamitan enggalo ketemu warga sing ngenteni ana bali RW. Putusane kabeh warga dina iku uga sawise dhuwur arep nebang wit pelem kuweni sing jari angker iku. Nanging ora ana alane yen golek wong pinter kanggo nulak bebaya, aja nganti ana alangan nalika nebang wit iku. Sawise pang-pang sing gedhe dipronggoli, banjur Pak Heru sing pegaweane dadi tukang ngethok kayu borongan miwiti ngraji senso ana poke wit pelem iku. Wong-wong lingkungan kono lanang wadon gedhe cilik padha ngrumpun ndeleng wit pelem sing arep dikethok iku. Lagi mernakake graji senso, dumadakan Pak Heru mencolot rada adoh sawetara. Graji senso merucut cepot saka cekelan, tujune ora nyilakani. Pak Heru pamitan bali njupuk alat liyane karo graji serep ana omahe. Wong pinter sing kajibah nundung barang alus sing manggon ana wit pelem iku kandha menawa mengko yen wite digraji maneh anggone ndeleng rada adoh lan ora kena guyonan. Meneng sirep kabeh diajak ndedonga muga-muga selamet ora ana alangan apa-apa. Pak Heru wiwit graji maneh nganggo graji sijine. Sing nonton meneng ora ana sing wani cemuit babar pisan. Dumadakan ana swara wong sambat-sambat lirih kelaran. Kabeh tolah-toleh goleki swara iku ana ngendi asale. Sawetara sambat iku cat keprungu cat ora, amarga kaseling swara graji senso. Nalika Pak Heru alian anggone graji, pranyata asale swara sambat iku saka pucuk wit pelem kuweni sing ditebang iku. Pak Basir nyedhaki Pak Heru supaya leren dhisik amarga ana swara sing nyolowati ana pucuk kono. Aduh, kapok aku. Aduh, kapok. Kabeh ngawasake pucuk pelem kuweni karo nilingake arahe swara ana ngendi. Wong-wong padha jinem, kitoke mengkirik, wuline merinding. Bocah cilik-cilik digandeng, diajak mulih ibune dhewe-dhewe. Ora wani nyawang pucuk wit pelem iku. Apa maneh sawise rubuh blas ora ana sing wani nyedhaki utamane arah pucuke. Mung sawetara wong tuwa-tuwa sing wani nyedhak lan ngrewangi Pak Heru bras-bres brindili pang-pange wit pelem kuweni iku. Wit pelem kuweni iku banjur disigari diangkut digawa Pak Heru amarga oleh pesenan kanggo ngebong boto. Sawise kabeh wis diresiki, dalan menyang kali lan menyang kidul kali iku tansaya rame maneh. Wong-wong budal kendel liwat ijen, malah bocah cilik-cilik uga mangkono. Wit sing diwedeni wis ilang, sedhelek maneh bakal lebur dadi awu kanggo ngebong boto.